Sesungguhnya puasa apa saja sih yang diridhoi Allah nih Mas? Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki hampir telas, maksudnya niki tasik di bulan Syawal. Syawal hari raya menika nggih. Sebulan winginane kita ngelaksanakaken puasa Ramadan ingkang disyariat tarekat hakikat makrifatkan oleh Datullah. Sesungguhnya puasa ini bukan untuk orang Islam, tapi untuk orang yang beriman. Karena orang yang beriman itu jelas Islam, tapi orang yang Islam itu belum tentu beriman. Rono menika sakniki kathah tiyang ingkang boten nglaksanakaken perintah Allah, nggih termasuk puasa niku wau. Alasane nggih menika boten kiyat, alasane nggih menika krana niki puasa Ramadan niki ganjaranipun nggih dirahasiaken Allah saking agenge menika. Ngoten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi kita menungso terkadang terdoktrin apa malih salah perkumpulan jamaah hingga ngelampai seakan-akan yang menurut akal ini karena ada keinginan maka dilaksanakan dengan puasa tanggal 1 Ramadan nggak poso, ada keinginan untuk berumur panjang. Bukti nyoto turun-turunan kita menika singen karena mboten ngerti nglampahi ilmu niku akhirnya pecah sulit nyiksa anak putune beberapa tahun dadi kembange amben loroh lantaran perilakunya sendiri. Puasa tanggal 1 Ramadan mboten poso, nggih diijini nggih diparingi datang Allah, tapi nggih niku wau pecah sekarat waras malih sampai beberapa kali seperti ngoten menika. Lah niki malih nggih ngoten. Enten malih ajaran-ajaran mika poso ngrawat, cek iso nambani wong, cek iso sugih ngoten menawi. Poso pati geni. Lah niku malah dilampai-lampai sing kados ngoten-ngoten niku niki Allah mboten ngajaraken sesungguhnya. Tapi datang menungso ingkang tirakat nedhi ten Allah sehingga ada ilmu ngrawat, ilmu poso pati geni ngoten nggih. Nggih diparingi ten Allah, tapi ditunggangi oleh laknatullah termasuk jin-jin menika. Maka meniku arai datang kemusyrikan, kesirikan, kemurtatan. Nggih, tentunya kados bener, maka ten ngajenge Allah mangke dipinta pertanggungjawaban. Wonten malih sing samar. Maka niku tentunya niki kebaikan hake Allah, kebenaran Sang Maha Gaib menika ditipu oleh perilaku-perilaku menungso ingkang dipirengaken dateng jin-jin mereka sehingga Allah mengizinkan termasuk poso hakikat. Niki poso hakikat niku napa? Pun jelas tidak berlakunya puasa hakikat di dalam bulan Ramadan. Tapi banyak ada perkumpulan yang seperti itu. Kula piyambak hampir terjerumus ten mriku, tapi kula mboten nglampahi krana kula nggih nggak ada akal kemenungsaan kula, akal keimanan kula serahkan datang Allah sehingga kula mboten terjerumus ten mriku, mung sekedar dados ilmu untuk disampaikan kepada panjenengan kersane mboten terjerumus sirik-sirik menika. Lah niku poso hakikat menika nggih nedha, nggih nginum, nggih rokokan. Lah niku nggih, tapi tidak berlakunya puasa hakikat di dalam bulan Ramadan nggih tertolak kabeh niku. Lah niku nggih. Terus poso hakikat niku sebenarnya baik.
tapi tidak dilaksanakan di bulan Ramadan. Karena di bulan Ramadan itu kehidupan tentang duniawi, kehidupan tentang nafsu-nafsu nikah kita matikan sedanten. Mokoh enten ilmu nih bertalkinkan diri. Nah niku nggih. Tapi lah di bulan-bulan biasa menika poso hakikat nggih mboten napa-napa. Asal Islam, asal orangnya iman, tidak meninggalkan syariat, termasuk sholat wajib menikah 5 waktu menikah. Nggih, lek namine poso hakikat menika nggih enten griya mendel mawon, meneng mawon menika. Moko lek enten keluarga termasuk bojo termasuk yuga maringi tedha nggih ditedha. Ngoten menika. Lah poso hakikat meneng di ngarepe warung, batin-batin ngerentek ana kanca nang warung, batin njaluk ditekokno, batin njaluk ditekokno rokok, tekokno ngombe, tekokno napa. Nggih niku sanes poso hakikat, niku ngrumat akal. Ayo lek ajene kajenge panjenengan mados ilmu poso hakikat sesungguhnya. Berdiamlah diri di posisi di dalam masjid asal tidak Ramadan loh. Nggih. Dan masjid enten selamatan ten masjid di hari-hari biasa. Lek wonten nggih niku poso hakikat sak temenane nggih sampean tedha. Jerumus malih pun mboten napa-napa panjenengan mendel ten makam-makam ten kubur-kuburan umum menika. Lah lek sampean meneng ten mriku wis. Lek enten tiyang dugi, moro-moro enten tiyang ziarah yaro ten kuburan niku maringi yo terus sampean nggih sampean pek maringi rokok sampean nggih sampean sedot. Lah niku lek mboten enten sedina bleng niku nggih mboten nedha mboten napa mboten enten sing sampean terami niku poso hakikat temenan. Poso hakikat alasane nek ngarepe warung adep-adep ngenteni wong teko sinekokno rokok batin ngerentek-ngerentek menika nggih niku sanes poso hakikat kirumat akal. Nah niki ilmune artine niki wau poso hakikat sesungguhnya tidak berlaku di bulan Ramadan. Nek ten bulan lintu-lintune menika nggih niku wau sing kula sampaiaken dhateng panjenengan. Mboten napa-napa masih ten kuburan tambah seneng ahli kubur lek sampean poso hakikat lan poso sak temenane enten kuburan sing tiang-tiang pejah menika. Moko tiang-tiang ingkang pejah menika ngentosi doa-doa orang-orang yang beriman. Nggih, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.